Terus maling neh nang pambu. Terus keri-keri sing kono kok mambure mason. Mbok sisan-sisan. Kowe iki sing mbok kangeni kok meneh Yusura temi to. Wah, wow, lah niku idola aku lho. Tenan idola aku lho teng mriku. Idolamu to. Nggih. Kulo mayang nek mboten nenten burat mis peteng dedep pikiranku. Anjir, kok iramen. Sik iki mau apa lagune sik? Nagih janji terus Joko Tingkir. Wakeh menata wong kadung anu ae sawerane Tanggowo ae Pak. Heeh. Oh ditagih. Ki sing iso kira-kira sapa iki? Ya jenong kali Arum. Arum dhisik. Heeh, sing mong iki urung-urung anu. Heeh, urung. Sepote sepot campur sari. Heeh, sepote sepot campur sari iya le digara. Barang baru. Aja kok. Diaturi we aja aja kegeden perasaan. Napa to? Iki bojoku sing nomor 1. Lha ngono kuwi lho wani iki apa dine ra nggawa to? Nggawa, ra nggawa kae ndae ta opo? Heeh. Dan cangkir oke susune apa? Sing tak pikir beliau ayune. Salah, tenan kurang. Tenang kok ya. Dhisik nyapa tak warai somong barang. Lah nyapa ta rek? Alah Arum niku masih sekolahan keng Solo mriko. Nang panggung selama 3 tahun ini ngertos cagak listrik niku ngerti. Apa sing ngendhaki polahe kaya apa MC iki muni. Piye ndo piye lah nyauri? Pae, tanah biyen kan rong Jawa, Mas. Urunge dik cilik, saiki kan wis rada gedhe. Lah wis gedhe. Gedhi. Lah iya kok sok. Nggih. Manut monggo. Joko Tingkir ya, Mas. Joko Tingkir. Wah, sih. Kowe jan dites dhisik. Iya, harus dites. Dites dhisik. Mergo iki bolo-bolo iki ya ngono kae modele. Jane dites yo mesti ketes terus. Kok sebab yakin jelas. Han kese kuwi gampang keringetan ngono. Iya. Nagih janji. Iya. Kok bar iki kok rada alus-alus kanggo sing sepo-sepo. Nggih, matur suwun. Mas Ketua BPD niki nagih janji pun dipinangkani. Pun monggo kersa purbawasisa mateng. Dilanjut dulu, gak apa-apa. Nggih, satu lagu lagi. Niki sing sambel kemangi. Oh, sambel kemangi. Iki Mbak Lastri. Kembang kopi ini do lali. Lah iya ya kembang kopi barang. Oh, nggih. Aku ngene. Ngene. Siji napa niki? Sambil kemangi, loro kembang kopi. Kembang kopi. Bar kuwi ngko bacut nek nerusne nggih ben wis roh-roh kok meh jam 12 lho coba. Antun rong lagu niki kula mengke medhun nek. Lho, ya kuwi rasa mulih rono mungkin iki ora suwi nek goro-goro iki. Oh, anjir. Lah aku bacut dhuwur bae sedelet. Nggih, monggo blas iki nggih saking mriku mawon mboten menapa-menapa. Wah, iya. Pilih kasih. Apa pengen apa piye? Ya paling enggak iki kenalan ngono. Nggih mancing mawon wis tenang ta. Wes, tenang. Halo, ayo support to Mas Firman ya. Yo! Asik banget. Ketinggalan apa gak ikhlas lo ngendang bengi iki gak ikhlas. Oh, serempek kok sagongan blejet. Heeh. Ya nang kelone atos to swarane. Gareng kok bujrekan. Oh ya. Gareng iki nyelot suwe nyelot patut kok romansaku. Nyelot patut dados gareng kurang ireng tok, mung kurang ireng tok. Ngeten iki sik kurang ireng. Masalah. Ini namanya pelencehan iki saya. Kok ngene kok kurang.
Ya wis kenalan kono le. Ramite sinten boleh aja. Boleh cacai ganti. Saking Ponorogo Mas Karen. Oh saking Ponorogo Mbak Yulastri. Siji sugeng. Anu garwane tesih sugeng. Ini mentawi. Ini sebagai sekring pengaman. Dadi nek garwane tesih sugeng apa tesih niku kita jaga jarak. Ngono. Nah, kecuali nek wis lega wis gontang ya. Alhamdulillah nggih tesih sugeng to, Mas. Kok cek mugi-mugi. Oh, lah pripun anake sik cilik-cilik kok. Niki sambel kemangi to, Mas? Sambel kemangi. Ah, nggih. Garapan campur sari Jawa sing apik. Sambel kemangi. Sebenarnya sambel Yulastri yo enak yo. Wes gandhes luas anjen hampir sane mawon drijine wis kaya ulek-ulek. Ate yo mesti roto lembut. Lembut. Ajeh. Lembut. Matur suwun nggih Yulastri. Ajeh. Kembang kopi ini kembang kopi ini pisan orang tukang jendor kayak kok ngalang-alangin sutradara ini protes nyawer ini nyawer ya apa nyawer oh ya wes iya iya kayak aja mbok seronggol ngesak nih ngesak nih pripun wong ketinggalin mas kayak bos ludruk ngono kayak orang tutara toro oh wah ya udah longsor nih emang gak iya. Bangga.